nyemelangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. Nune nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndoro ndoro jarane nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndoro kula Dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak andani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Iya sing ati-ati aja kaya bocah nune nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten nika. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladya mesti wani. Iya, nggih. Pun nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Janaka pun nggih? Iya. Nah, Zainal pamit sik ya, Nah. Nggih atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA? Gadah. Ya engko WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngestakaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan inggih. Pun ngoten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Iya, Pak. Kula nyuwun pamit madal paselan. Pareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Nek ora tak elekke nyemelangi tenan nek Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok ya ngulungi pira 10 apa pira. Oh, cah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku ngoten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora ndek perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit.